Mas Musti kandeng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ing asmara kuat ati kawula anggon kula lampah tresno tatan genat saking coba karewangi tepateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji budaya bareng bola 99 ada Mirza Aulia ada Mas Raka. oke Oi Audio terima kasih spesial untuk kocok-kocok Sinoman ayang-ayang Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Musti kandeng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuat ati angkat kelelapa tresna datang genat saking lare wangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji one day budaya Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu Musti kandeng ati dong aku siji tresno iki abadi tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu